Kulit gedangnya ireng tapi isine jerone kuwi apik nemen. Ki ngomong-ngomong nyong arepan gawe pisang crispy ya guys. Ki bahan-bahannya ya ana pisang, ana terigu, ana gula putih, ana garam karo banyu ya. Ki gula putih karo uyah ya wis tak anjingna iki lanjut bae nyong arepan apa iki nyampurna banyu karo terigune ya guys, ben kecampur ke secuil bae aja langsung kaken bukan keenceran. Gunane secuil ya ben ngerti takerane ya guys, kira-kira wis pas wis cukup apa urung. Nek kayak isi kekentalan ditambahi maning dadi adonane kuwi ora terlalu kental ora terlalu encer, pokoknya ya sing sedang-sedang baik. Ki karena videonya lumayan dawa ya seperti biasa ya tak potong-potong ya guys, pokoknya sampean sing nonton ya mbok ya aja pada bosen. Kinyo nganggone pisangnya ya pisang tanduk ya guys, dawa-dawa nemen wis manis nemen, apa maning kok nek digoreng ditambahi keju karo mesis tambah mantap.